Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulur-dulur, ana info penting ya. Ki ana lomba cover lagu Sigit Blewuk sing temane pandemi pasti berakhir. Hadiah 10 juta ya. Hadiah 10 juta. Lan ana hadiah tambahan lainnya sing sangat menarik. Nek sing kepengin ngerti dalane hubungi ge jeneng Sor ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi saritem taki wirya bisa jadi gambar Erika pada sing arane cinta kudu setia saling percaya. Oh walai.